bareng lan Romo bang bangku dadi bong tarunto syukur alhamdulillah ya no awake dhewe sak kanca cakraning rat Tawangsari iso sowan ana daleme Pak Joko ngono Pak Ismadi to Pak Joko bakso ayo selawase dadi dalang Tawangsari lagi pisan jiki mayang ning sawahan kene ngono mergo wis suwe banget kene iki ora ana wayang dadi panjenenganipun Bu Joko pencetak rekor. Oh, ngono ya, Mak. Kejaba nggone kene ya rupak delalah eneng nggon sing Bowera ana nggon Jembar. Panjenenganipun Pak Ismadi to Pak Joko dalah Ibu Sunarmi anggone kagungan kersa ya kuwi ngunduh mantu no. Ngunduh mantu. Heeh. Sing daop sapa panjenenganipun Mas Hari Joko Pratama Joko Pratomo daop lawan Mbak Amilus Solihati putra saka Bapak Rohmat lan Ibu Supatmi saking Ngaringan Purwodadi Ngaringan muga-muga penganten kekarone langgeng ya Mak muga-muga Mas Hari dalam Mbak Amilus dadi pasangan sing awet nganti kaken-kaken ninen-ninen. Amin. Muga-muga keluargane dadi keluarga sing barokah. Amin. Kejaba kuwi mau sore ya wis ruwatan. Heeh. Putrane Pak Joko lan Bu Joko ya loro. Iya, Dono Dini. Panjenengan Mas Hari karo Mbak Rina wis diruwat. Wis. Sing ngruwat sapa sing asta mau panjenenganipun Pak Kartono Timbel Carita. Pak Kartono saking Sendang Asri Lasem. Wah iya. Melu seneng iso sowan ngene. Heeh. Kok omah guru glender jojrok wis tekan nggone. Iya. Melu memuji, melu ndedonga muga-muga sak pungkure awake dhewe iso kene panjenenganipun Pak Joko sekeluarga besar. Tansah manggih hayu rahayu kalis ing rubeda mugi Gusti tansah anjangkung paring berkah kahormatan dumateng panjenenganipun Pak Joko sekeluarga amin Allahumma amin sembah nuwun ya dirawuhi pepunden panjenenganipun Pak Haji Teknar ngono rawuh ya sesepuh ya no ya sore wis nyuwun pangestu aku heeh gawake alat lengkap kok ngomah. Oh, mau cedak kok no. Tawangsari sawan mung 5 menit tekan tak gake panggung. Wayang gamelan sound system saka ngomah. Iya. Sindene sapa wae. Kenalke no. Jiro Lupat 566. Pinggir dhewe kae. Pinggir dhewe kae pesinden asli saka Rembang. Heeh. Garwane Mas Didik Suryono menika Mbak Imroatul Ima Firdaus Mbak Ima daleme ngebrak Kecamatan Sumber kidul ana
asli kelahiran Tulungagung terus Daop lawan Mas Didik diboyong nang kono. Jejere Mbak Ima. Jejere Mbak Ima. Iki Mbak Eni Wulandari, Mbak Eni. Heeh. Weh, sing daleme mbluro kuwi. Heeh. Angger pesinden angger kulite dikeki wedak terus dadi klawu iki ya Mbak Eni. Sinden wedakan ora putih kok. Klawu iya. Iya. Jane sinden apa sak semen. Iya. Aja sia-sia karo Mbak Eni ora. Nyatane Mbak Eni ora mangkat kuwi ya lara ngono kok. Oh iya ya. Jejere Mbak Eni. Jejere Mbak Eni Mbak Yosi Dian Pratiwi, daleme Blitar Jawa Timur. Jejere Mbak Yosi, Mbak Rani saking Ponorogo. Wih. Isih gadis, iki isih gadis to. Iki isih kuliah ana Institut Seni Indonesia Surakarta. Wow. Jejere Mbak Rani, Mbak Sulis Eva Fitria. Sulis. Daleme saka Ngawi, Ngawi. Heeh. Ngawine Jogorogo. Jawa Timur, Jawa Timur. Pinggir dhewe iki sapa iki sinden favoritku. Sapa? Iki Mbak Utari, Mbak Utari. Heeh, daleme saka Ponorogo. Wah. Aku angger mayang sinden tengen kuwi Utari. Rumah saku kok ayem. Rumah saku kok ora ngelak-ngelak. Iya. Iki wis lulus sarjana seni, wis lulus. Oh iya. Coba tetembangan no. Ayo. Bintang tamune Mas Gareng, Mas Gareng. Asli iki. Mas Gareng asli Semarang ora KW. Padakne Gareng aspirin bae. Bu Joko iki kabeh disembadani kok ana. Ngono. Heeh. Tak usulke Mas Gareng ngono ya. Oh nggih. Setuju ngono. Heeh. Dasar piyayine iki yo cukup. Ayo. Heeh. Mas Gareng diaturi munggah panggung ngono. Tung tung da da da. Matur nuwun lujeng dalu Mas Gareng. Lujeng dalu Mas. Nembe pisan iki nggih sawan wonten Lawadan Sawan Rembang Kota menika. Nggih, cekek demit nggih nembe pindah niki. Lah iya. Ngatasi Rembang kula pun jajal malah tengah kutha nembe niki nggih Mas. Padha kula nggih lagi pisan niki. Nggih niki yen mboten ditimbali juragan bakso nggih mboten nganti tekan mriki. Nggih, dadi bengi niki wayangan hasil saka pentol bakso. Nggih, ngundang kula nu napa ngentekke 10 mangkok. Sing baku nu nyambung silaturahmi paseduluran. Betul. Nggih sing baku sowan mriki kanthi sehat. Nggih.
Wong ajeng atur hiburan kudu sehat. Ajeng. Ajeng. Lagi ajeng. Heeh. Kowe mau ajeng. Alah wong mangan nganggo kecer omong ora entuk kecer. Oh iya ya. Wah, jan lumayan lek mlaku aduh. Tekan kene kisuken mampir ning Sigit Gus Hos. Sikit Gus Hos. Sigit Gus Hos. Tak omah, tak papan kene omah kayu ae. Heeh, wah. Tak campurke karo demit-demit ning ngono. Halo ngaku setan radoyan kok campurke demit. Malah ke demite do mlayu kumpul aku panas kok. Iya. Mboten sing baku niku nggih niku wau tanggung jawab mergi ditimbang-timbangane mulai Semarang ngalung leren ning kene perune ora telat anggonku sowan ning dalemipun Pak. Sinten Pak? Pak Ismadi. Ismadi. Utawi Pak Joko. Pak Joko bakso niki tak kira mantu jebul ngunduh mantu to. Nggih. Sing Nggih. putrane niku Mas Hari. Nggih. Niki wah nggih selamat niki wong nggih pun diruwat. Nggih, nggih. Aku ki kok diruwat ki sebabnya apa Mas Kimo? Ngilangi Sukerto. Lho bener nih lah mesti ana sebabe. Ngruwat ki pancen ngilangi Sukerto lah kok diruwat ki sebabe apa? Sing bocah lanang wedok kedono kedini menika jare kudu diruwat. Sik aku arep takon. Lah saiki duwe anak kepiye sing ora diruwat? Wes saiki anak siji ya untang-anting diruwat. Oh ya. Anak loro jare wedok kabeh sembang kembang setaman diruwat. Lanang diapit wedok diruwat, wedok diapit lanang diruwat. Sing ora diruwat ki duwe anak piye? Ora eneng ya. Yen ngono kabeh iki minangka simbolis. Iki sing bener ngono. Dadi iki mau ngruwat ki tegese simbolis untuk keselamatan anak berdua ini. Ngono. Iki bengi iki ngunduh mantu. Nah iki bola-bali tembung Jawa ki mesti ana tegese. Apa kok diunduh ana tembung ngunduh ki apa? Wong kuwi dudu buah, dudu wowohan kok diunduh. Lah iki mumpung kowe sing iso dilentrehke iki piye maksude Reng? Iki yo siar, Mas. Wow. Ngunduh kuwi saka ngun lan nduh, ngun ki ngundang tangga teparo. Duh kuwi saka tembung duduhake iki lho anak mantuku. Dadi yen ana wong wedok sing ning kene wis ora dadi paran pitakonan kae sapa to kae sapa mergo wis do ngerti kuwi mantune Pak Joko. Oh iya iya. Ah, luweh akeh wong sing do ngerti yen nganggo wayangan ngene iki. Luweh terang yen tambah dagelan. Ah iya. Wayangan rano dagelane sing nerangke sapa? Berarti bengi iki ora udan iki mergo sampean. Sing ngomong sapa? Aja omong ngono Mas, aku engko yen kowe omong ngono aku ora payu gareng malah dadi pawang udan kok. Yo ora udan ki yo mergo kahanan. Sing genahe kahanan. Nggih niki pokoke sing baku niki wau diruwat mugi-mugi luar saking suker sakit. Anggenipun ngundup panjenenganipun Pak Joko menika saged lancar kali sing beda kudu rencana. Amin. Ya aku ya bakal ya ngruwati anakku ki loro wedok kabeh. Wah iya. Kembang telon, kembang telon. Bang apa bang taman ya? Nek ngono Pak, Pakde. Kembang sepasang ki ya tak ruwat sok ben wis. Wis kari ngenteni ragat. Gayane arep ngruwat anake ya nek umurmu nyandak nek ora ya diwakilke ngono. Ki omongane ra enak iki. Lagi waras sithik kuwi omongane ora enak. Mau sambate jengkang-jengking, ora ana wong tuwa iki parah kowe le. Oh Ono wong anak wong kancane arep ngruwat anake kok apa nyandak umure. Lah mbok menawa sing jenenge umur iki menungso ora ngerti kabeh iki tinakdir dening pangeran Gusti sing ngerti kok ya. Lah yen padha-padha umur ora ngerti kok apa ya ngerti matine sik aku apa kowe. Kowe ngelokke aku apa nyandak kowe dhewe takonono umurmu tekan kapan. Wong upama aku mati kowe ya ora layat kowe lho. Nek yo kowe aja sembrono jenenge sesama seniman upama kowe mati aku mesti layat Rek. Arep layat piye wong matine sik kowe.
Oh iya iya. Macem. Nek jenenge kematian itu aku wis ora wedi. Ada kehidupan pasti ada kematian. Kehidupan dan kematian itu adalah satu kesatuan yang tidak bisa pisah. Ada kehidupan pasti ada kematian yo gumantung wonge lali apa ora. Lho, Yen lu terus metu lali mateni yo lampune murup sewengi. Kok maksudnya kehidupan kematian sing kepiye? menungso kuwi lho. Oh, menungso urip kuwi mesti bakale mati, ngono. Ora eneng kok wong kok mlungsungi iki ora eneng. Lah ning ya aja dibethek. Wong sing ana suker sakit jarene iki kudu diruwat, wis diruwat supaya kalih sing rubeda. Wong waras wiris dibethek apa kowe nyandak. Jane ana kok wah padune mung aku arep ngruwat ngene iki mbok alang-alangi ngerti kowe wedi tak jaluki sumbangan kok. Mboten. Tapi saestu menika putrane Mas Garing menika kalih cewek sedaya. Alhamdulillah. Alhamdulillah menika mboten nama umuk utawi pamer menika mboten. Loro-lorone menika lulusan kedokteran. Pun dadi dokter malah winginane menika sing barep menika napa dinese sempat wonten rumah sakit Rembang napa. Menika dadi dokter. Sluke Mas, sluke. Teng puskesmas terus teng rumah sakit daerah Rembang mriki. Menika anak Gareng nggih. Loro-lorone dadi dokter ora hebat. Ya alhamdulillah. Oh, aku ketemu anakmu wingi terus tak takoni lho pas praktek ning RSUD kene iki. Ngapa Mas? Anake Gareng, nggih Om Sigit. Lah kok pengen dadi dokter kok terus dadi dokter sekolahmu ning kedokteran iki jane ngopo lho, Nduk, kowe, Nduk? Nganu kok Om, kula besok pengen ngotopsi bapak kok Om. Mas, sik nun sewu, wis tau lara apa urung? Wis ndek iki ngono kok nek UGD. Lah ning GDU kok umuk. Wong iki ora ngerti penyakit ki aja ngarani. Ngotopsi iki nemu batang terus dieker-eker kuwi diperiksa ngotopsi apa ana anake dokter bapake batang. Wah. Aja gawe sasamaning dumadi, Mas. Ya sorry ora ngerti. Berarti ngotopsi iki nganu ngotet-ngotet batang ngono. Aku kuwi dadine batang ra masalah wong mesti yen mati ki kok batang wegahku le tutupi koran iki lho. Ya yen waduh kudu ditutupi godhong gedang dikira lemper. Aja kerepuk mati wedi aku. Ora. Duh, kabeh iki mati yen dirembuk ki marake mengkara. Aja meneh kok mati kabeh, mati sebagian we bingung kok. Wah, iya. Iki mumpung urung metu bakso iki kudu seneng-seneng sik. Oh iya, oke. Lho, sale ngene iki tak jumbuke sing duwe gawe iki bakul bakso, mesti engko suguhane ora luput saka bakso. Ngono. Tahu wae pokoke bakul bakmi ya suguhane mesti bakmi. Bakmi. Bakul kijing. Suguhane apa? Aku arep muni kijing kene muni mayit iki. Ya wis bakule disuguh. Lah saiki tak takoni bakso kuwi apa? Bakso kuwi panganan sing bunder. Nah, sing saka daging. Kowe kulino mangan ning ora bayar kowe. Bakso ki diolah alik. Lho, apa kuwi bakso? B iki bulat bentuknya. A ki asalnya dari daging sapi. K kuahnya dari apa ki balungan sapi. Ora ana kok balungan pitik dudu bakso kuwi soto. S saus sambal sawi sebagai variasinya. O orang bilang tidak panas tidak segar. Wih. Ki ngene iki ndang ditokke. Salah adem iki baksone iki. Alah. Aku lek semangat iki bareng mbok kandhani sing gawe bakul bakso ku semangat. Aku ki hobi mangan bakul bakso kok. Hobi mangan bakso kok hobi bakso Mas. Aja bakule. Baksone. Ya kok baksone. Sing baku nyangoni manten, mbuh iki dimirengke mbuh ora sing baku nuwun sewu manten kekalih. Weling kula nadyan pinter pendidikan, bab pendidikan panjenengan langkung pinter ning pengalaman berumah tangga kula pun meh selangkung tahun. Mestinya lebih pengalaman. Kula mung nyangoni sithik mawon. Apa kuwi, Ren? Yen ajeng nulat kula nganti 20 tahun perkawinan niku rumuse kuncine gur siji. Napa? Aja pegatan. Titik.
Kok sepele ya mung kuwi dak ya? Lah tak kandhani neko-neko yen entek-entekane pegatan lak ya muspra, Mas. Dadi kuncine atut runtut kuwi iso njaga kahanan supaya ora pegatan. Mula kudu ngerti fungsine minangka wong lanang lan wong wadon. Lanang kuwi lakune kudu lurus, ora kena noleh-noleh, tegese kudu iso dipercaya marang sing wadon. Nang gulangi kabeh rubeda godha rencana kang bakal temomo ana ing keluarga. Ewadene wadon wajib manut miturut marang kang kakung merga wong lanang kuwi ibarate imam keluarga. Don kuwi dana kang diwenehke wong lanang kudu bisa dirigenake kanggo keperluane sing apa keluarga kuwi. Aku kan ngandani iso prakteke lho angel ora umum aku, Mas. Lho paling tidak iso sembur-sembur adas. Iya. Tegese teori iki kari sing lakoni. Pokoke sing penting iki anggere wis wujud iki sing wujud anggere wong wis duwe bojo kudu ngerti tegese bojo niki yen iki bojo iki ora artine iki. Ora kanggo manten anyar tok, manten lawas kabeh iki kudu ngerti bojo. Apa artine bojo? BOJO B iki berawal dari pandangan pertama perkenalan pacaran menuju ke pernikahan kuwi prosese. Orang tua agama maupun negara harus merestui kuwi syarate. Jadikan teman hidupmu sampai akhir hayatmu sing dicita-citake. Oleh karena itu jangan kamu siksa lahir maupun batinnya. Rungokke kuwi, Co. Nek karo bojone aja nyiksa lahir lan batine. Yo kowe barang kuwi. Wis tak kandhani kowe barang kuwi, Pak. Aku mahi. Rumangsane kaya kowe iki resik-resik. Seneng guyu. Aku kuwi duwe kanca resik malah ora seneng kok. Mergo aku tukang resik-resik. Ngono lho, aku ki pokoke yo niki mung nggih nuwun sewu diagem monggo, mboten nggih mboten napa-napa ning paugeran kula omah-omah nggih niku wae mula kula ngantos badhe ngancik 20 taun, alhamdulillah mboten wonten bentik, mboten. Wah, bojoku ki anti cemburu mergo wis ngerti profesiku. Wo, padha karo bojoku. Hah? Bojoku wis anti cemburu mergo wis mentale wis wah, wis tetek mental baja. Ndas teng rai gedhek. Malah. Ora ki mbok ngene jujur wis jujur. Bojomu bojoku kuwi kok ora cemburuan ki sebabe apa? Kowe ora usah mbok tutup-tutupi. Lah apa? Mergo wis kadung ngerti yen sing lanang ki rusak kabeh. Yo ora. Wong teki ngene lho. Bojoku yen bojoku. Wis to, bojoku ki yen diobong sapa wae. Kuwi mung mesem mung guyu. Komentari gur sithik. Piye? Alah Mas, sampean kok lagi laporan sakniki. Alah Mbak kok sampean lagi laporan sakniki. Bojo kula niku luwih parah biyen tinimbang saiki. Dadi saiki aku wis lowong-lowong, aku weruh kaya ngene iki. Tetep seneng. Alah. Tak kira wis leren. Leren piye wong yo menginke kok. Coba sindene ben nembang nggih. Ayo. Lah rumah sampe mbok kon turu apa ya? Nembang no. Heeh. Wong tak dusi kok ora kon nembang. Spesial pertama Mbak Imraatul Ima. Di, bocah di pinggir dhewe kae. sing biyen ulate ra tau padhang blas. Biyen niyon ya mung 5 watt melik-melik tok. Jumeneng Mbak Ima. Salatullah salamullah ala Rasul Rasulillah
klarifikasi. Tak sawang ket sore moko ulatmu kaya cekek demit ki ngopo? Mosok to, Mas? Mbok sing Padang. Mumpun tak mesem-mesem ki kok. Ya ora kuwi kegawa saka jero, ora perkara lambe mesem terus ketok Padang nganggo jeromu peteng ki mesti kene ketok butek. Nggih to. Apa perkara ora ketemu aku pirang-pirang dina kuwi? Iya. Wong ora melu pirang dina wae kok wis mbok petengi. Kangen ya karo aku. Mboten. Lho yen kangen omong kangen wong ki aja sok munafik. Mboten Mas, mboten klentu. Wah iya. Oh, iki Sampun. ketoke iki tembak kirene. Ning meleset rono. Mbak Ima Nggih, Mas. mengucapkan apa terhadap pengantin berdua nggih menika Mas Hari dan Mbak Amilus. Amilus. Napa nggih? Lah, ketara kowe iki ya ndek bojo ra siap. Ancen rasi apa umpien dipeksa Ngono. Kepeksa. Lah kok gelem dipeksa? Lah ya kuwi. Apa mergo enak? Mbah. Wong duwe bojo ki pancen kadang ngono, ngomongno dipeksane bareng nglakoni rumah tangga ternyata enak, penuh dengan kedamaian. Nggih. Ngono. Ya wis sakarmu kowe arep peteng arep piye sakarmu. Sing penting kowe kudu nyangoni manten. Nggih, ingkang umum mawon nggih. Ya umum ki bis apa piye? Mugi-mugi dados keluarga ingkang sakmawar. Sakmawar ki apa? Sakinah mawaddah warahmah. Oh. Mbok yo sing Langgeng salaminipun napa Mas? wong nasihati wong kok disingkat-singkat samawar. Lampun tak dawakne niku wau. Ya didawake sisan lah apa to senengane. Sampun niku wau sakinah mawaddah warahmah. Lah momong kok ora ngono sisan apa? Sampun. Wah ngeyel terus tak nikah lho. Waduh. Aku wis kadung ngene 3 dina ora mulih omah iki. Nggih to. Golek Benci musuh tok aku. Iki kowe nggo mbuka acara. Nggih. Mula nembang ning ngene. Ora ana eleke gandeng komendane kene. Nyuwun pirsa Mas Sikit nembang kok mumpung iki disiarke live karo TV piro? TV loro sing nyiarke. Kuwi delok kameramene ana kuwi parabolane wis do dipasangi ning kono kuwi. Oh nggih, live streaming Live menika. streaming ora wong kuwi wae tanggane kok. Apa? Live streaming saka Merpati Syuting. Oh, Mas Merpati Tian. Syuting. Nggih. Live Matur. streaming Facebook menika. Menika nembang napa Pak Dalang? Oh, menika tembang Made in Tawangsari nggih. Lagu gawean kula dhewe Mbak Ima. Tali Tresno tesih hafal kelingan? Nggih, insyaallah. Insyaallah Tali Tresno. Apa tenan ra, Dek? Biyen wis tak tukoke Hus. wujud. Kuwi lagune Dikin kuwi. Niku tali kotang ya, Mas. Niku tali kotang ya. Lah ini lah ya padha taline timbangane ora nggo tali. Oh iya. Ah. Niki bengi niki ditunggoni dalang-dalang cilik Bekasi. Niki sing waris kabeh. Arjun sak kanca nggih sembah nuwun. Kok India iki mesti. Arjun. Nggih menika salam saking Pak Haji Margono kali Pak Purwanto pendidik dalang cilik TMII. Pak Kartono ya sik nang gone iki. Oh nggih sembah nuwun Pak Kartono. Njang kula diruwat ya Pak De. Lho kok aku anak kula kok aku lho. Oh padha wah aku diruwat ya akeh sukertane ajake. Nggih, ayo Nduk tali apa kuwi? Tali Tresno. Tresno, Cik. Langsung buka vokal Mbak Ima. Tali Tresno Made in Tawangsari. Tali tresno jroning rasa wis anjir. Gonggo minor.
dangdut no. Matur nuwun Mbak Imang. Matur nuwun ya Cahayu. Nggih. Wes, maju pertama wis manaske swasana. Iya. Tali tresno perkawinan pancen diikat oleh sebuah tali katresnan. Tali katresnan kudu linambaran rasa kasih sayang. Modale wong omah-omah ki tresno saling percaya. Heeh. Dan memberi apa kuwi tegese tanggung jawab masing-masing. Kuntul tengah sawah. Apa Betul tidak salah. Tegese blangkon dudu ikete. Apa kuwi? Lakon kudu ditutuk kok. Gosekno ya. Bareng wis lunas kok terus blangkon. Wis ya. Nggih. Nika wonten SMS ingkang tumibeng handphone. Wah ya. Saking kula rombongan saking Telaga Tunggal nderek rawuh kowe Nggih. Pak Kusmin iki ya. Pak Kusmin kali Pak Tenar apa pun nggih? Pak Haji Teknar ya. Tenar ngersake anu Kutha Sewu. Aku bingung tuh Kutha Sewu iki ndi. Apa jebule? Boleh 1000 kutha. Iya. 1000 kutha dadi Kutha Sewu kok akeh menang. Saking Kang Kobra ndresi kepareng nyuwun gubuk asmara. Iye. Matswapati Group nderek mangayu bagya ajatipun Pak Joko Kambadika Pak Sri Leksono sembah nuwun Matswapati Group. Wilusing dalu Mas Sigit sugeng makarya saking kula Pak Mulyono Mas Muhtadi Dwi Lek Dirman rombongan saking Batangan. Iya. Batangan. Sembah nuwun. Batangan Batangan mriki. ayo nganu Pati. Rembang Kulon. Nggih. Pati ya ku ya. Nggih. Saking Pak Tasmadi nyuwun lagon Sesideman. Oh nggih. Mas Yoyok Bitingan nyuwun kutut panggung mijil ketoprak kunjuk Pak Agok so sedaya pamirsa nggih sembah nuwun dituruti siji-siji. Iki bar Mbak Ima tak jelongi terusan iki sing saka Ngawi iki. Sapa? Mbak Sulis. Ya iki. Vitamin iki. Vitamin. Ngadeg Mbak Sulis. Tak dangdut kendangane gol-gol megal-megal
jogetane Aduh, wis cukup tak tariku bisa bantu Sante, variasi irani Aku mandi aja umum saja ikomu Lelagon lawas yo ditokke ra ketanggo spot-spot niku ben do kelingan. nadyan ana sing anyar sing lawas aja nganti lali. Nah, Iki warning buat kita. manuk manyar susuwe dawa. Piye tegese? Ana sing anyar, sing lawas aja ditinggalno. Pokoknya cukup hidup dengan satu istri itu istimewa. Kalau dua istri kayak ono lagune. Bojo mateng tua, bojo tua dekemi tangga. Wis malah ora iso apa-apa malah. Sing diarani istri iki nek bojone telu lagi istri. Kok istri kok bojone? Lah nek bojo siji is one, nek bojo loro is two. Ya ta? Oh iya. Ketelu kan istri. Iya. Yang pitu is muni. Duk Sulis. Siji loro. Ngopo to, Mas? Bocah ayune kok ngene lho, yen turu kok ngowoh. Kok sampean ngerti aku turu ngopo? Ngerti dipoto karo sing bonan lho turu ning bis lho. Aku wedien terus. Kok lancang to, Git? Kok mbok duduhne Pak De Gareng? Lah ya diduduhke yen ra duduhke ya Isin. kesereten no, tanpa duduh kok. Ya. Ayo, Siji. tutuke. Siji, loro, telu, papat, sikil, Mumbul. Awakku kenceng kabeh bar pijeti Pak. Pak Santo. Santo mau terus enak gitu. Ending musuh ngene iki wani iki. Kok ngatasi? Lho, sampe pancen aku senenge ning atas kok. Loh. Maksudnya apa ya iso ngono lho? Iso kulino ning atas kok ora iso. Tembungmu kok ngatasi nyepelekke wong kowe. Oh, diwelehke lelakon bar kowe. Saja. Aja nyaro Yo! bareng lan wiramane ragam begagan semu ajangka perlune kita gagal mikul tanpa Rasis. Dalu Nduk Sulis. Sugeng dalu Mbak Limbo Mbak Cange. Pripun sehat ya, Nduk nggih? Nggih, sehat walafiat. Panjenengan pripun? Ya ya sing lara ra kita sithik-sithik. nggih. Mangger lu kuwi rada mingser-mingser. Sing loro apane, sing loro apane? Kene lho, nggon kiwa ki saluran apa jenenge? Kencing Saluran. karo apa ki ginjel apa? Jari dokter aku ora percaya karo dokter. Ginjal. Ginjal. Lah yen ginjale loro ya mbok mau tinggal ngomah. Us. Ginjal makane iki lho. Aku wis bola-bali wong aku dhewe tau ke taman. Orang jangan sampai meninggalkan unsur air putih. Lah niku kirang mimik air putih niku. Aja mimik to. Aku anggar krungu mimik ngono kuwi mak sir ngono. Lah napa? Yo ngombe apa ngunjuk ngono mimik. Kene iki pikirane wis pokoknya sing penting ngombe banyu putih ki kudu minimal 5 liter satu hari menurut kesehatan anake dokter. Berarti mudeng anak dokter. Mbuh. Wong kok senengane tak kandhani ini aku mau sedina ki ngombeku kopi terus. Enak tau kopi Rembang? Sigit buka kafe ning ngarep omah. Kayak warunge tanggaku kok. Oh dudu kafemu to? Dudu. Nggih, sing baku panjenenganmu nembang. Nggih, mosok ya arep ndelosor. Omongane Bang sengak. apa Pak Igit? Rupane ayu omongane nyelkit. Loh, Sulis kuwi. Lah ya jelas-jelas ning kene kok nembang to ya. Lah gerita itu tak dolke TV mawut kowe. Lah tipine sapa mbok dol? Mbuh, kok ning kene kok diseleke ning kene ora kanggo kok. Monitor ngene merpati ya kuwi. Nduk Sulis, upama lho Nggih. Nduk, upama isih padha legan antarane Gareng karo aku sampean pilih endi? Lho, pilih jenengan to ya. Genah dalang mesti sugih. Aku ya mesti- emoh. Loh, Emoh karo Sulis to. Heeh. Emoh go rupama kok. Tenanan yo tak pangan. Wah. oh, tak ileri sama
sumbangan lho. Kok diupas. Kowe iki jane kowe iki apa penyanyi apa walet kok ngetokke ngiler iki lho. Larang. Nek ora apa-apa wong ngilere wong ayu kok. Lah iya. Kelompoke sop susruk. Wah. Kowe milih sik programmu kok kowe milih Mas Sigit ki apa? Nom aku. Ya paling ndak ya isik enom, mesti isik kuat. Nah, ora ngerti to. Napa? Enom iki kanggone ibu-ibu malah diguwang wong ora ana santene. Lho, Justru sing tuwa iki santene akeh. masak ta? Lho, perlu dibuktike apa piye? Iya. Wong tuwa ki wis pengalamane wis mateng ora gampang kena godha. Yen sing enom ki sik menggak-menggok rono rene. Ngono. Milih sapa? Pertimbangke neh. Ya Eh, pilih sing enom to ya. kowe milih Sigit. Kowe arep diopeni apa wong kayune ra payu-payu. Nduk nembang Nduk Cahayu. Nggih. Nah, iki pamundutan kathah menika saking Pak Puji. Oh, Pak Kanit Serse. Sembah nuwun. Rawuh niki. Rawuh sore wis mapak aku. Nggih, matur sembah nuwun Pak Puji. Nggih, iki jaga keamanan. Iya. Lagune banyak sekali iki. Lho niku lagu enggal napa? Ora mesti pilihane lho sing diaro. Wow, Oh ya, rada sentet kok iki. Lah ngelokne sentet ki lho. Banyak sekali ki akeh banget ora lagu judulnya banyak sekali. Lho mbok menawa lagu ki rena-rena. Mbok menawa iki bojone sapa? Pak Menawa. Alah mbok. Iki mesti cinta karo aku kowe. Ah, sapa masa aku cinta ki karo wong tuwek kaya ngene. Justru karo wong tuwa ki ra dicurigai, jalan terus. Rangga. Ya apa lho? Lho, masa aku jadian karo wong tuwek ngene ki. Kowe yen karo aku pertama ketoke mancen gila. Kowe agar suwe-suwe lak mutah-mutah. Wah, menyek banget bocah iki. Mbak Sulis wonten Nggih. pamundutan gubuk asmara Mbak Sulis. Oh nggih. Kalih wonten sing nyuni sesideman napa? Mang milih. Milih gubuk asmara apa demenan? Sesideman. Sesideman ki aluse kasare demenan. Lho, Hubungan sesideman ki hubungan gelap alias demenan. mosok ta? Lho, mula yo dipraktekke. Gung tahu kok. Lah iya yo. Gung tahu. Sajak Lis? Napa jenengan pilih kemawon Pak iki? Kaya puting druan. Apa? Urung tahu. Oh, alah HVS. Apa kuwi? Wis pernah diketik sana sini. Diketik sana sini. Ya Allah. Sampai nih loh kok iso ngarani pernah diketik sana sini. Mas? Lihat diketik urung. Ora. Coba menika pinangani pamundutan saking Pak Taswadi Ndresi menika Pak Degaring. sesideman. Kejadian ini jangan sampai terjadi. Yo, karya Ki Haji Sukron Suwondo Blitar. Ini hanya memberi contoh ngene lho. Wong urip ki ora perlu contoh apik tok. Nadyan sing elek ya dicontohke supaya milih. Oh, kae elek aja ditiru. Yen ora ana contone elek lah ora ngerti iki tumindak elek apa ora iki lah ora ngerti. Ya nggih pengalaman kok. Nggo pengalaman. Oh, kowe. Ya maksudnya ya wong-wong. Oh iya. Kowe kok terus angel ngomong kowe saiki. Ya Lis tak ketek ya Lis ya. Oh, ampun Pak iki. Ampun pripun? Ampun sakniki. Nah, aku wae urung sedikit sik. Lho, kandhane aku mah kok sing tuwek-tuwek kok. Hah? Sing tuwek-tuwek mah. Ya wong angger gawa ning pasar lah ya dadi nom sepuhke sedulur. Ayo Nduk, nembang Nduk, bawa dadang gula. Karya Ki Haji Sukron Suwondo Blitar. Anu ya bawa. Wiwitane mengke berdua kalih Mas Taslim bawane Oh digentenan. nggih. Wah, Pak Taslim wonten ta? Enek. Lho. Nitih napa Pak Taslim? Jane kowe iki melek apa ora to? Lah mboten enten lho Ndek wau dalu lho. Lah iki jenggelek ning kono ku lho. Lah, Rong mboten- bengi aku mboten disapih ditinggal ning Jakarta. Ngono. Beliau mendapatkan tugas ke Jakarta Mas Sigit ning Harlah NU. Harlah NU. Iya melu seneng aku. Ingate penggirong ning kono. Kono apa Mas Taslim ning Harlah NU? Nggirong. Penggirong ya. Nggih. Mosok ning kono yoga kok nyapu. Wiwi.
wiwitane Dung dung dung. apa iki anderek sang Suarane kaya bojoku. Kon ngendi? Bojoku sing gak ketah kowe iki mau lho. Alah. Kae nek kon nyanyi. Kok sulis sok suarane kok bojomu iki wahing kowe pales lho. Oh, Masa? Wahing kok wahing. Ana wahing kok nadane dhuwur, wahing. Wahing lho, wahing. Lho mudhun wahing. Ya wis ora sida ngelem bojoku ya nok. Tak ngelem bojone tanggaku. Bojo ki ora perlu dilem, bojo ki diajeni. Oh iya. priya bagus kang olah budaya Oper Mas Taslim. Ya serius, nyengenges wae. Yo si guyu terus ki delok ki. Sak perkara nada wahing. Pancen yo ngono tenan kok bojoku yo. Lho yen nadane rendah mau ngeterke wedang ki mesti goyang kabeh. Wahing. Gandeng ora rendah ya ora goyang. Wahing. Mas Taslim, duet iki Mas. Suwe ra krungu suaramu Mas. Sowan menyang kutha gedhe Apik. Terus Mas Taslim. bendera terus Saploke yangi penyanyi campur sari iki suarane. Iya, apa ya goyen tumpakane pesawat iki suarane bening. Tumpakane saiki Yaris. Apa entuk karo bojone Yaris tumpake. Terus Mas Taslim. Slendang kuning Kang saking Suarane dicengkok-cengkokke nggo tombo kangen. Wah iya. Oper Mbak Sulis. Sul, ayo Sul. Mumpung ditunggoni Mas Argo barang iki. Argo Yono. Nggih, waduh. Sing gendar ki Pak Rojiken to? Belum salaman aku. Pak Rojiken. Iya. Wah, ganteng brengose bar disemir. Rojiken Pitoyo. Rojiken Kuwi pitaya. asli kok disemir piye Wingi putih kok. Swara kurang permono ning wasesa ngongro apaan sih Ana apa nih ta? Ana apa nih? tangane iki lho iya. Oh, diteni kowe. ditani Ditempleki ngono lho singkang-singkangke. Pedhot lu gue. apa kuwi Pedhot kowe karo aku dadi godhong moh nyuwek dadi banyu moh enggak nyewok. Mas Gareng kok gak mbok tumbasne kowe mocine Ora iso. Apa yen kowe sing ngapiki aku ki terus aku nukokke kowe ngono? Ora iso sing dodol wis mati kok. Nan. Angung marang bendara Dia Sulistya pijer
kencangake alis terus tresno sesideman Kijing miring Mbak Eni Wulandari mesti tahu ngatek Mbak Kijing miring Mbak Eni Kijing miring sendok para kira-kiraan
Matur nuwun Mbak Eni. Wah, Jing miring. sinden cilik ngerti-ngerti jedul aku nganti kaget aku. Iya. Maune sulis kok terus dadi mengkeret cilik. Dadi maune dhuwur iki terus melar. Wah, jan iki. Pancene kudu imbang ya ana sing dhuwur, ana sing ndek, ana Iya, sing cilik, ki- ana sing lemu. Contoh kehidupan di dunia tuh balance, tegese seimbang. Seimbang. Ada yang kecil, ada yang gemuk, ada yang tinggi, ada yang rendah, ada yang putih, ada yang hitam. Ana sing kalem, ana sing cantas. Ana sing lanang, ana sing wedok, wedine banci iki wis nasib. Coba sing saka Blitar Mbak Yosi. Ndi Teng Yos. Coba do nelongso jamane jaman rekoso. Urip pancen angel, kudune rasa ngomel. Ati kudu tenan, nyambut gawe karo seneng. Ulah ojo pedeg, yen dikongko yo sing temen. Dalu Mbak Yosi. Dalu bujange Mbak Limbo sugeng dalu. Menika sowan wonten dalipun Pak Joko. Nggih, Pak Joko bakso. Nggih. Menika kagungan kersa ngunduh mantu dawuhipun Mas Hari kalian Mbak Amilus mengucapkan napa kalian pengantin berdua. Untungake mugi-mugi langgeng anggenipun bebrayan. Amin. Dugi sampai ajal menjemput. Dadi ora mek tekan kakek-kakek nenek-nenek kok sanuke wis kakek-kakek nenek pegatan. Oh iya iya. Jangan nanti rezekine lumintu. Amin. Ndang kagungan putra. Amin. Ya Allah selalu sehat walafiat. Begitu. Oke. Oke. bocah kok kaya kerupuk renyah. Upama Yosi dadi bojomu piye? Upama meneh. Lah nek tenan dadi bojomu piye? Lho ya kan pancen butuh kecelakaan ya ayo. Tidak. Kok kecelakaan piye Mas De? Tegese yen pancen gelem karo aku ya tak tampa. Aku kuwi wong iki tadah kok. Aku topo ngrame kok. Sapa sing gelem tak tampani kok. Kok sembarang-barang ngarep toh? Lah witekno wong jenenge kanugrahan kuwi rezeki ki ya ditolak dosa karo sing gawe urip. Oh begitu. Berarti saya termasuk rezeki dong. Ya Allah. Iya dok, lho jenengmu ya sih apa rezeki? Loh, ya sih dong. Ya kamu kan termasuk kalau memang dengan saya termasuk rezeki. Rezekine sapa? Ku. Oh. Oh ngono lho. Ning kupok aja ora apa-apa. Oh ora apa-apa. Kowe karo aku lho piye? Kula kalih jenengan. Lah iya iki Ya nek pengen duwe anak munyuk ya lanjutke ya selama. Masa dadi anak-anak munyuk terus. lho aneh lho. Lho kok aneh pripun? Menungso di anak munyuk ki aneh lho. Kok iso? Ayo, Lho kok ayo piye? lho. Arep gawe Kowe jare apa? kepengin mlebu koran, mlebu TV. Gak wis. Masane arepe ternak munyuk. Monggo ibu-ibu, bapak ibu to adeng ingkang ngajeng ternak munyuk nggih menika bapakanipun munyuk. Aku ora ngarani lho kuwi. Kowe yen tawa kuwi kudune ngerti kualitase. Wong kowe dhewe ora ngerti kualitasku kok mbok tawakke wong liya. Oh lah pripun? Kudune Coba. Lah kok lek dadi munyuk tenan piye? Lho nasib. Wah omongane ra Kok enak. nasib. Mbak Yosi wonten permintaan saking kadang-kadang Wiroto Group ugi Pak Puji Kani Serse nyunulaken gagrag Banyuwangi. Wah, iki. Oke. Dipersembahkan untuk Pak Puji pistule loro dadi. Oh Pak polisi to? Oh Pak Polisi, Pak Kanit Serse. Kowe aja kuwatir, di bojo polisi aja kuwatir. Lho kok mboten kuwatir pripun? Pistolnya selalu siap 24 jam. Karena pistol itu bagi polisi adalah istri pertama. Yo. Loh, asli kowe takok polisi-polisi. Karena apa? Yen bojo kuwi ilang ora bermasalah. Paling mung intern nih yen pistol ilang kuwi dadi hukum sing abot. Makanya istri pertama tuh pistol. Pistol. Mula kowe yen duwe bojo polisi ya kudu gelem di nomor 2-kan. Kuwi memang bojo kuwi penuh dengan resiko. Oh, resikone. Lho lah yen polisi ngono ya dokter Oke. gigi. Dokter gigi pripun? Kuwi goyang sithik kowe dijabut apa ora gelo kowe? Aduh. Perkara sak goyang sithik niku harus dijabut. Mergo bojomu dokter gigi kowe goyang sithik jabut gelo kowe mesti. Mati aku. Gak aku leno gak Lah ya dokter mulo gigi. golek dagelan ngene iki lho. Ya dagelan ning mosok ya tuwek. Oh diar.
Tuwek iki lak kulite angger mbok unceki lak ya engko ketok mulus. Biasane lek kisut iki lak kulite. Alah lek ngene iki ya njaba jero kisut. Alah Syukur. mbok lek ora. Syukur. Ya ora. Heeh. Dipun bawani Mbak lagune Gerajakan Banyuwangi. Kunjuk Pak Puji sak rombongan. Nggih. Ugi Pak Santo. Barang ya rawuh. Ha iya Anu Pak Dik, anu Pak Teras. Apa Pak Teras? Jaji sapa Pak Haji? Pak Haji Teknar. Teknar kok Teras. Pak Haji Teknar. Mau njaluk 1000 kutha lho. Oh 1000 kutha. 1000 kota sudah kulewati, 1000 hatiku tanyai. Namun wis engko wae, engko wae. Iya, engko wae. Aduh, Apa to? wah kowe Pikiran dhewe. ora seneng ora ketok kowe. Pripun Ana wong Junior? ngadeg diserampang Oh, sikil. nyerampang sinten kok? Cintamu tak tolak nesu kowe. Ya ampun. Mosok jenengan tolak. Ya mergo ora duwe ragat kuwi. Oh. Wis kecekel bawane. Mambiat mayon. Mambiat mayon paman. Ayo congkok bawae do aku arep sakit ati bingung. Cara Banyuwangi pancen kaya ngene iki. Ya kira-kira wong ki ya ngawur kok. Kok iso ngawur Lah basane wae aku ya ora mudeng timbangane ora ono isine ngono lho. Ya wis ben ngono ritek rawo. Sowarane gandeng bala Ayo Dek. Raden ana pun Kakang putreng-putreng iblis lan setan padha cek-cekan. kok malah ribut sakil. Oh. Plus laknat. Oh gitu ya. Aku apale kuwi. Iki mono ora iblis laknat. Apa? Iblis wedok. Ora apa-apa. Kancaku ya iblis kabeh. Ya iya. Ora masalah. Iki demit lanang. Aku lagi ngerti lho, bareng kumpul sidianmu lagi ngerti iki ndi sing ngoroke rindik, ndi sing ngoroke bater iki ngerti iki. Sama. Cilik wonge ngoroke bater dhewe iku. Salah. Masa aku ngono? Tainmu. Ya ora mungkin. Oh ngerti tak rekam wong. Ora mungkin aku lek tidur damis kok. Ya Allah, putri kraton ae padake. Wong em ya. Karton apa HVS? Keraton. Oh, Kraton. oh, karton. Iya. Kang Nyrambiai Nuswantara arep nggone ndi? Iki Kakasku tawon iki. minangka serah-serahan aku kowe. Ge jare kepengin tapek. Kowe gelem tapek bojone tak tukoke wajan. Macam-macam. Rumangsamu boyo putih kok kowe. Macam-macam aserak. Aja diciko lho Pak Mujirin. Ngawur ya sapa? Jenengan ngawur. Brad Pitt. Artis. Oh, bojone Angelina Jolie. Bojone Angelina Jolie. Angelina. Oh iya. Ngawur. Brad Pitt ngawur. Aja sembrono. ya, yes. Pianyu wangi kulana kena
kok gawe merinding. Oh, Merinding dene wedi mesti. ora. Waduh, menyenke. Apa? Ora apa-apa. Oh iya wis. Kang Kalimyat tanah gumelyaring taman sari nuswantara Gerajakan Banyuwangi Mbak Yosi dados Gerajakan Banyuwangi
Mbak Yosi. Sama-sama. Oh, jan dasar pengendang ya saka Banyudana. Kleru. Banyu biru. Banyu biru, heeh. Oh, jebule malah cedak banyu manik. Pun Mbak Yos. Pancen Presiden Cakraningrat nggo karakter dewi-dewi. Nggih, setiap presiden punya ciri khas. Heeh. Kaya Yosi iki ora nembang kaya ngene ya kaku awake. Oh. Pancen tipe suarane tipe swara etanan, Mas. Etanan, heeh. Wong asale ya kok Blitar kok. Betul, betul. Wah, iki presiden sing kok Ponorogo sing bathuke kaya iwak lohan iki lho. Iya. Presiden favoritku iki. Gentong isi banyune Apa? bathuke nonong ayu rupane. Turuk, turuk. Tulit. Carwing carwa nalindra ngalengka braja. Wanita sirna nglangkai alugara. Napa niku? Walat-walat pusaka kok dilangkahi. Pusaka napa niku? Alugara. Pusakane Baladewa. Mula yen kowe weruh barang kaya alugara aja sok dilumpati. Ndak kualat. Walat, luput-luput bejane sigar merapat awakmu mergo kuwi malati. Mudeng nduk Utari ngomongi Pak Degareng mudeng. Mboten. Oh iya. Mergo Utari menika bocah isih polos. Nggih. Polos apa petruk? Cek polos aku. Oh, polos kowe sakmene gedene. Lah iku pomo wis digambar niku kaya ngopo? Menika Mbak Utari menika Nggih, asli Ponorogo. Asli putri Ponorogo menika. Oh, putune Warok. Putu Warok mboten percaya nganggo kolor ra kowe. Ora, wiron mboten koloran ning wiron pancen iki dereng macak jatil. Iya. Nggih, niki Mbak Utari. Utari. Bocah kok iso kaya ngono. Pripun? Sae. Alhamdulillah. Iki yen difoto selfie nu rung ketok wong wis ketok bathuke lho. Selang kuwi lho. Ning ngene, Pripun? jangan sampai grogi dengan keadaan badanmu yang besar. Yo, the big and beautiful. Artine Artinya? Badan yang besar itu menandakan keayuan jiwamu. alah ya ora. Gedhe ya gembrat yo ayu apa. Lah kalau Kowe iki nggo gedhekke rasane dheweke kok. Rasa digedhe wis gedhe dhewe kok. Tegese perasaan ngene, Dok. Ben kowe ketok ana sesuatune nembango. oh nggih. Dadi Pelok barang Nduk Utari. Nggih. Kacang ijo kene kan, Nduk. Nggih, insyaallah. Insyaallah. Jo ijo kacange ijo. Mboten niku. Menika langgam kacang ijo menika karya Bupatine Tegal nalika ide nggih ide saking Mbah Mustofa Bisri. Nggih. Gusmus menika Ning teh menika. sing aransemen Mas Tus. Nggih. Dadi donya kuwi ibarate mung sak kacang ijo. Yen donya gedene mung sak kacang ijo yang menjadi pertanyaan sawahan iki gedene sepira? Oh. Ayo mong ya sak pletikane kacang ijo. Lah, Saku ditang apa le? Oh, dahar mboten. Anu omong karo sing digawe bas mentah wae ngono ya. Sing nyambut gawe kok takoni dahar mboten. Oh kuwi ya dalang lho, aja ditak-tak sok nek mayang Arjun aja dijak kuwi kareng. Sok yen dalang dijak ya le ya. Anu sego Pak D ora mangan sego, bakso ya. Iki aku mewakili sidan-sidan iki lho le. Sing dinter Pak. Ayo Ut, kacang ijo. Langgam kacang ijo. Aja. Dadi ketika donya ki ibarate mung sak kacang ijo, dadi Mbah Mus paring dawuh. Nggih, nggih. Ya. Yen donya sak kacang ijo ki awake dhewe ibarate mung sak debu
di hadapan Tuhan. Makanya jangan sok gembede, ojo sok sombong. Nah, betul. Karena kita itu hanya sedebu pun tidak ada. Iya. Ijo-ijo yen purunku menawi sing ngarep aja dawa-dawa, sing dawa cengkok nggon mburi. Ayo. Terus aku nek sing nyeritani ku ya gelem. Terus ning kita pojang gemi turah napas aja dawa-dawa. Jerone kitab Pujangga Minulya, kitabe apa jenenge? Kitab Baitul Husu. Terus malelo tafsir mangke jroning kitab Baitul Sur tafsire piye, Nduk? Tari. Gusti Kang Maha Lubung Nur Muhammad. Tajwide ya apik. Tajwide apik. Wis kaya Mudin Sawan tajwide ya apik ya. Gusti Allah nyipta sing pisanan kuwi Nur Muhammad. Oh ngono. Dadi iki urut-urutane Gusti Allah nyipta nganti tekan bumi. Pisanan sing dicipta iki Nur Muhammad. Terus bacane Nduk, cengkoke aja dawa-dawa nggih nek pas bawa iki. Cekak-cekak mawon. Tumuli terus hanyipta tulisan Sawise Gusti Allah nyipta Nur Muhammad sing kaping pindho Gusti Allah nyipta tulisan. Tulisane apa kuwi, Nduk? Cahayu. Gusti Kang Maha Ngapura. Sing kedua Gusti Allah nyiptake tulisan Gusti Maha Pangapura. Basa Arabe innallaha ghafurur rahim. Oh. Dadi sadurunge Gusti Allah nyipta titahe, nyipta umat isin-isin ning donya iki Gusti Allah wis gawe undang-undang. Sok ciptaanku yen luput karo aku tak apura wong ingsun iki Maha Pangapura. Lho penak to Gusti Allah iki. Jane Maha nyantai. Makane mumpung masih hidup mintalah ampun. Iya. Terus Nduk Tari.
Talmamur minulya suwarga ugi naraka papan ganjaran kasegesan Siratal mustaqim langgam kacang ijo. Dadi awake dhewe kudu mikir donya iki ibarate mung sak kacang ijo. Mula awake dhewe ora kena semena-mena terhadap sesama. Ayo, Nduk, dimulai, Nduk. Buka vokal, Nduk. Yen purun kula critani gumalare nyalap sakit rayi nami mengsak kacang ijo aja makan aja tanggap gedene sing gawe bumi lintang wulan lan srengenge kabeh pikiring rasa iwati ayo padhe takkan bumi mung sak kacang ijo aku gedene sepira Artikulasine sing cetha, Nduk. urip iki mung sejenak suwe uripe wit-witan kae ayo tata-tata so yen teka malaikat penjagut nyawa urip iki mung sejenak suwe uripe wit-witan kae ayo tata-tata Dangdut kelinci ucul rani. so yen teka malaikat penjagut nyawa
Matur nuwun nggih Nduk Rani. Makasih nggih Mas Gareng. Engko sambung nggon gara-gara